Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina Yunus wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ajma'in. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa ila sahabat hadratin sallallahu alaihi wa sallam. Arifina syaikhul ilaha al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda mangka ora kena ora likulli muridin saben-saben murid Allah iku maring Gusti Allah. Wong sing dadi murid kepengin maksude ngenal makrifat maring Gusti Allah. Sedangkan makrifat niku cara ilmu tauhid ngenal keyakinan sing wujude zate penggawene lan sifate. Jadi kewajiban kita mengerti lan harus meyakini tentang masalah wong yakin pangerane Allah, ngandel sesembahane Allah. Nah, jalan yang untuk menjadikan keyakinan dia di dalam hatinya niki enten ilmu. Jadi supaya dipangerti perkembangan menurut dawuh Gusti Allah ning Quran. Kanjeng Nabi niku diutus sebagai rasul seperti rasul-rasul yang lain. Punya suatu tugas kewajiban menyampaikan sesuatu peraturan ketentuan tentang mengikuti, meyakini apa yang diberikan agama. Nah, sehingga tiyang sing dipun tugasi seorang rasul niku wau merupakan memberikan kejelasan tentang keyakinan. Ngoten. Nah, untuk orang yang semacam itu ningali perkembangan wujud oleh Gusti Rasul diutus kaya niku tugase. Enten cara sing untuk meyakinkan sebab pertama nggo ngenalna maring wong Mekah sing jenenge pangeran niku. Sebab waktu niku nggih wonten setunggaling keyakinan wong Mekah ngandel maring pangeran, tapi ngandele maring pangeran sifate, zate lan penggawene ora sesuai karo karepe Allah. Siji sing sebab dene ora sesuai jeneng nami pangerane ora Allah tapi Uzza Lata menurut tarikh kaya niku. Sehingga diutus untuk memberikan pengertian maring wong Mekah. Begitu juga wong Bani Israel lan nabi-nabi sadurunge niku karepe nggo nuduhna maring manungsa men yakin. Nah, sehingga misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penerus para rasul yang sebelumnya niki untuk memberikan penjelasan yang lebih detail. Ngoten, lebih detail sebab kejadian menungsa sawise Gusti Allah gawe Nabi Adam perkembangannya niku makin beda antara menungsa zaman Nabi Adam tekan maring Nabi Nuh beda, terus nganti tekan Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa ya beda. Perkara sing kaya niku diringkes loro. Siji wong gon ngandel maring Gusti Allah sesembahane. Loro sing ngandel gon nurut taat. Nah, niku misine niku rasul. Nah,
Kita simpulaken pengertian teng mriki fala Buddha. Dadi kula balekaken pengertian iki latar belakangnya apa. Jadi materi ini niku namung penjelasan tentang fala Buddha likulli muridillahi man min syaikhin. Jadi oleh kula panjenengan memahami nek dibaca sepintas kilas wis seakan-akan seorang murid ingin mengenal harus punya guru. Yang bisa lah niku kan kok koyo niku. Mulane kula gambaraken. Sedangkan ilmu tauhid ringkes, wajib wong nggon ngandel maring pangerane Allah. Titik. Asale koyo niku. Ya, cara nang ilmu tauhid nang bocah madrasah awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni niku nang ilmu ning tauhid. Ya, wajib ing atase pira-pira menungsa makrifat ngenal tole yakin. Nah, nek Kanjeng Syekh lebih spesifik wal wajibu alal insani ma'rifatun oleh wajib Gusti Allah menungsa ngandel mari Gusti Allah fal wajib alaihi tolabu golek hayatul qalb urip. Dadi beda kanggo makrifat cara Kanjeng Syekh teorine kudu urip sebab anak keyakinan. Nah, pun sebab apa butuh orang go kenal maring Allah punya guru? Sebab yang dikenal wau wujude ya wujude zate Allah, sifate lan penggawene. Niku ora kaya makhluk. Mulane kudu ana sing main weruh. Sing main weruh niki wong sing paham. Sing ngerti. Dadi nek ora kena ora sebab dudu ilmu ning akal. Ilmu yang mempengaruhi orang susah memahami dan meyakini itu sebab yang memahami adalah harus rohnya. Nah, bicara masalah roh beda karo jasad fungsine. Niku asale kaya niku. Mulane kudu lah petunjuk sing hal niki dipun alami rasul-rasul sebelumnya banyak tantangan. Sehingga mereka mengaku kekuatan yang disebut Tuhan segala-galanya. Lah timbul orang meyakini ana sing dianggap menurut akal, mereka berpikir yen genilang amaning sing nglawan nggo pangeran. Kaya niku. Ana maning sing kudune diyakini kekuatan sesuatu hal yang tidak ada pada manusia, batu. Dadi walhasil perkembangane manungsa ngandel maring pangeran kae warna-warna. Ana maning srengenge bentuk sing kaya niki perkembangan yang ati utawi roh untuk meyakini kepada orang bahwa siapa sebetulnya yang benar. Lah niku Rasul diutus gon kaya niku. Nanging teori yang diberikan kepada para rasul sebelumnya diakhiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ditinjau dari segi ilmu tauhid banget oleh Allah Ta'ala memberikan kesempurnaan pengenalan. Sehingga pertama nggo ngenal maring wong Mekah supaya paham yakin maring pangerane Allah niku mboten langsung pun ngandel maring Allah. Tapi bahasanya politis. Metode yang disampaikan mboten begitu sasarane. Pangerane kon ya Allah. Nah, ningali wujud hal yang diberikan pengertian itu teng surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ngenalna pangeran sing kudu diyakini pangeran kita. Niku pertama pengenalannya pakai bahasa diplomasinya, metodenya secara ilmiah niku politis. Ya wong kenal maring pangeran ya sing gawe menungsa. Lah sing gawe menungsa lah niki dereng disebut sing gawe menungsa niku pangerane. Lah siapa? Lah berarti politis sekali. Sebab apa? Wong anggar wis ngandel maring perkara sing terikat dening keyakinan. Itu dengan segala apapun cara yang ditempuh tetap dibela mati-matian. Ya, sampai senang maring duit. Ya, oleh bela ini sebab senang wis tertanam nang hati mati-matian. Dadi nek wong paten-patenan belane rupi.
Niku. Sebab kekuatan yang dia miliki di dalam hatinya ini uang. Ini macam-macam. Sehingga Rabb yang disebut secara khusus ya niku wau Allah, pangeran sing disembah, merupakan sesuatu di luar yang dimiliki oleh seseorang. Nah, jadi wong niku angger nganggap sewiji-wiji luwe. Ya, luwe. Itulah disebut Tuhan. Ilahnya itu. Lah mulane wong apan ngawulane maring Hawa, berarti pangerane Hawa. Niki kelengkapan sing koyok niki nang agama Islam sing diturunaken Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi zaman sadurunge niku mboten genahna. Sehingga terperinci sekali. Nah, hal ini dibuktikan ya begitu sulit memahamkan tentang pangeran sing tertanam nang ati untuk mengenalkan Allah. Sebab wujude ora bisa dibuktikan nganggo akal. Jadi angel, koyok niku, angel. Sebab akal niku boten nyapo. Pangeran kok ora kaya apa, si kaya apa? Tekan ngendi umure entek susah. Nah, hal yang semacam ini diberikan rahasianya kepada Kanjeng Nabi. Ngoten niku angger dipelajari secara rohani. Iya, mulane kan ngapa sih Kanjeng Nabi nampi dawuh ora kaya rasul yang lain. Rasul yang lain, kitab-kitab yang lain tidak ada istilah al-yauma akmaltu. Wis tak sempurna nikmat. Termasuk agama. Berarti pengertian ayat niki menutup maring para rasul sebelumnya tidak seperti kesempurnaan yang diberikan Allah pada Nabi. Jadi cara segi pengertian syariat maupun hakikat, apa makna al-yaum akmaltu? Dina iki ingsun Allah wis nyempurnake marisa lakum maring sira Muhammad al-yaum akmaltu lakum dinakum ing agama maring sira Islam niku agama sing wis sempurna. Niku Gusti Allah. Berarti ning Kanjeng Nabi liyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam durung sempurna. Basal itu. Teng mriki kaitane tentang pengertian wala budda likulli muridin. Ya, ora kena orang seorang murid untuk meyakini tentang Allah iku kudu min syaikhin maring siji guru. Lah niki pengertiane munculnya niku tok. Mung penjelasane yen orang ngerti dalan sing di ngerteni kaya wong pantuku topi. Ya, topi bahane napa? Pring. Yen wong tuku topi ning pasar niku genah bahane maring topi ya langkau anane wis dadi asline tandurane pring kuwi nang karangan. Oyok niku kaya wong golek santen. Asline santen kuwi diperes bahane kelapa nang dhuwur tempate. Barang wis dikemas katone santen netok. Yen orang ngerti ilmune kan ya, saiki monene kita santen asale sing kelapa goleti kelapa nang toko santen ya. Cara berpikir logika kita itu di dalam agama yang menjelaskan tentang pangeran itulah yang begitu sempurna Rasulullah SAW. Sehingga kejadian sing ayat menunjukkan semacam itu, kalau sering ngaturaken contoh. Wong iman, kuwi sehingga diakoni keyakinan. Yen wis ngomong muni nyong Allah pangerane cukup durung. Lah niki diweruhna ning Kanjeng Nabi. Qalatil arabu amanna. Ayane ku ana wong ngucap saka wong Arab rombongane Abdullah bin Ubay. Matur ning Kanjeng Nabi yen nyongke wong mukmin. Lah niku dijajah, disalahna. Niku sing koyo niku, ayat niki nang liyane Kanjeng Nabi ora nemu. Coba yang 48 penjenengan belajar kitab Injil. Mboten enten penjelasan sing nerangna sing koyo niku. Bersih nemen. Nah, jadi kejadian niku jebule wong biyen sing koyo niku wau
diobral. Nah, sehingga sampai pengobrolan mereka tidak paham tentang masalah apa itu Rob, apa pangeran. Sehingga sampai-sampai ada seorang Nasrani, agamanya Tritunggal, keyakinannya, ya, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Niki pengertian sing koyo niku, perkembangan orang berpikir memang tidak begitu seperti apa yang diberikan Allah pada Rasul. Kejadian, nah sehingga ketika mengucapkan aja ngomong nyong iman, ngomong nyong Islam, koyok niku. Sedangkan wau penjelasan sing koyok niku istilahnya teng Kanjeng Nabi tok. Kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Ngomong nyong. Sebab Islam bukan keyakinan. Yang keyakinan namanya iman. Nah, sehingga pengertian ning Quran bedanya apa iman karo Islam, lah niki ya sehingga begitu sempurna yang diberikan. Nah, muncul pesan dari Al-Quran tadi niku perkembangan ngantos zaman akhir disebut wau kesimpulan mulane kudu duwe guru. Wong nabine wis nilar sih wafat untuk ahli. Nah, hal itu sebab ngene kudu duwe guru niku sing panuduna roe sapa wong sing paham. Memahami ayat bau latar belakang wong ngandel maring Allah ora cukup ngucap syahadat. Lah perkembangan niku nek kula panjenengan sejarah, perkembangan temurune ayat nang Medina sedangkan Kanjeng Nabi diutus nang Mekah. Kaya niku. Ketika beliau diutus resmi formal mendapat tugas oleh Allah seorang Rasul, itu ketika beliau kehidupannya di Mekah, umurnya 40 tahun. Jadi mendapat wahyu nang Jabal Nur kon kaya niku asale. Baru beliau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niki pertama beliau beslit yang diterima bahwa beliau adalah seorang Rasul. 5 ayat. Nah, ditinjau dari masa waktu beliau mendapat beslit kerasulan berkembang sampai Madinah. Jebule sing dipun aturaken pengenalan maring pangerane iku Allah jamane bene temurun nganti tekan Kanjeng Nabi hijrah proses. Nah, oyo niku. Dadi istilahnya Mahfud MD niku ada presiden Perancis yang menghina Muhammad. Krisis tentang pengertian agama dia. Nah, jari Mahfud MD kenang TV. Ya, menghina kepada Muhammad. Niku seorang presiden sing titele niku wis presiden kok sampai begitu. Dia ya itu tadi krisis kuwi mbangkana bahasanya ilmiah tapi sing sangat menghina. Ya krisis akhlak. Wis berarti pol-polan itu. Ya. Jadi pemahaman tentang agama, pengetahuan yang dimiliki dia niku dianggap wong sing kaya niku wis ketutup. Nah, khatama 'ala Allahi qulubihim wa 'ala sam'ihim. Sebab apa? Pungkasane penjelasan. Nah, bahwa hal itu ada orang yang memberi petunjuk yaitu seorang Rasul mengingsor yang nganti dina kiamat sawise Kanjeng Nabi sedo namanya mursid. Nah, wis itu untuk mengisi prosesnya kaya niku Kanjeng Nabi gonalken. Mulane muncul sawise pengertian niku lakino mau takok diisi praktek pengisian seperti para mursid-mursid thariqah. Kaya niku. Niki sesuai apa sing terjadi pada waktu Rasul penalkinan niku diterusaken sami. Waktune sedo Kanjeng Nabi pun sedo penalkinan para sahabat sing orang menangi Kanjeng Nabi langsung orang ditalkin. Setelah itu masa semacam itu para sahabat sudah meninggal, kurun waktu yang semacam itu disebut orang tabi'in. Terus sampai ila akhir dan sampai nganti tekan dina kiamat. Nah,
orang-orang yang semacam itu tadi sudah difahami oleh Kanjeng Nabi, sebab dia tahu persis tentang ruh dia. Nah, mulane pun sebab wong sing marro'a nikulah wong sing diarani mursyid, wong sing weruh karo wong sing. Sebab apa? Pengisian tanpa diizinkan oleh mursyidnya tidak sah. La yufitu ora maidai faidatan, begitu juga signalkin ora manfaat, ora maidai, langkah bekas. Kaya niku. Lah niki penjelasan tentang pengertian apa sebab latar belakangnya seorang harus mempunyai mursyid. Sebab yang dibaca mau bahasa kulit dok, perlu apa wong yang wis pinter kok. Niku otak-atike kaya niku. Nah, yen wis kaya niku jebule wis disiapna mursyid. Cara zaman Kanjeng Nabi wis disiapna rasul sing perintah ya Gusti Allah gondisi kari-kari ana wong sing ora gelem. Kita berpikir mana bisa ya. Kan zaman Kanjeng Nabi pirang-pirang wong kafir Quraisy Mekah, termasuk pamane. Nggih. Abula weruh mure weruh wis kaya kowe weruh diwek mukjizate ya naksene. Apa-apa sing dikatokna Allah ning Kanjeng Nabi namine mukjizat, kowe weruh tapi kok beli ngandel. Lah niki kita sing cerdas berpikir sebab apa? Kurang apa? Niku lanang torekot yang dibahas pengertian-pengertian yang susah dipahami kalau orang tidak diberitahu oleh Allah. Lah niki, bulan zaman saiki nerang torekot yang betul ilmiah kangelan. Ya, sebab yang kur diputusin namung anggo kowe tanya wis maca bukune wis khatam angel. Wong sing wis pada talqin be ana mubalik sing kaya niku kok. Niki sehingga muncul pengertian niku fasalu ala ahli dzikri kuntum la ta'lamun. Yen wong ahli zikir niku aja dipahami cara kulit utawi sampul lamping. Ya. Sing dimaksud oleh wong eling kuwi judul sing moni zikir dua jenis dua unsur. Wujud oleh ngandel maring Allah ya fisike ya rohe. Dudu cangkeme tok. Sehingga pengertian oleh wong ngucap zikir tersirat nang Quran. Nah, wong ngomong Gusti Allah pangerane nyong. Bahasa tauhid asyhadu an la ilaha illallah niku la wujude. Naksa niku la namine syahadat tauhid. Nek wong wis koyok niku sesebutan oleh zikir syahadati niku muncul wong sing anak imane nyebut maring pangeran. Wong sing anak imane nang jero beda karo ngomong la ilaha illallah lang sing imane. Niku kok akhirnya ketemu. Sing kaya ngapa sih wong sing anak imane? Wah, niku. Lah niki otak-atik setan kadang-kadang semonten. Teng Quran pengertian sing kaya niku wau ngendika innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum imana. Gambaran wong ngaku iman niku kaya niku. Wong padha ngomong ngucap nyong iman mukminun. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu lakina disebut Allah niku enten beda perasaan. Wajilat getaran. Lah niki berarti wong ngucap wujude lesane nalika disebut sih idza dzukirallahu wa disebut nama Allah berarti fisik. Lah atine apa sing diucapna cangkeme niku ana hubungan getaran wajilat qulubuhum. Kemudian dia yang ada Allah hatinya, wong sing ngaku ana Allah yang disebut dawe Gusti Allah Quran wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat nalikane diwaca Quran ayat dipun pirengaken alim zadatuhum iman. Imane tambah.
Niku ciri-cirine standare kaya niku. Wah, mulane niku dadi nek kula panjenengan memahami begitu rumit ya. Nek kula pahami mulane Kanjeng Nabi pengertian sing kula gambaraken mangke niki dawuh nang setunggaling hadis kullu ayatin dhahiratun wa batinatun. Setiap ayat Al-Quran itu mengandung makna zahir syariat, yang kedua mengandung makna batin ruh. Apa batin? Napa niku syariat? Syariat niku lughat bahasa, dipahami bisa sebab katon ya. Tapi contoh yang sulit tadi yang kedua, pengertian ayat ning sing mengandung unsur asrar rahasia. Wis saiki contoh yen bahasa diterjemahkan gambarane kaya Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim atau surat Al-Baqarah alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Yen deleng niku alif lam mim kan termasuk huruf sing nang Quran asli nang Lauhil Mahfuz. Mulane tertulis. Lah saiki ditinjau dari kulite zahir dari segi bahasa apa terjemahan alif lam. Iki contoh. Kenapa Quran pertama oleh ngatok rahasia sing kaya niku identitas kalimat pertama wow alif lam mim. Zalikal kitab mau kitab tegese Al-Qur'an. Niki nek kula panjenengan dalika ya bahasa Arab, bahasa Indonesia yang demikian itu. Alkitab yaiku kitab maksudnya Quran la raiba ya terjemahannya ora kena mang-mang. Bisa, tapi yang bahasanya alif lam mim apa yang takut? Kode-kode ilmiah yang semacam inilah yang sing jenenge rahasiane Allah. Sing ngerti ya wong sing diwen weruh dening Allah. Niku hebat tentang ilmu tarekat nganti mahas sing kaya niku. Dadi janjane angger dipahami masyaallah ya. Lah bahasa sing dipahami nek lelot diterjemahkan gampang. Tapi yang model bahasa wow diterjemahkan bisa. Jadi yang diterjemahkan secara batin tegese asrar apa nih? Lah niku lah gambarane. Bukalere mriki kudu duwe mursyid guru. Sebab di dalam kalimat Allah terjemahan gampang, tapi asrar yang ada di dalam apa? Wah. Niku asale muncul ngamal la ilaha. Mengko berkembang. Mulane para ulama ahli thariqah, orang setelah belajar ilmu thariqah niku kemudian diyakini kemudian talqin, sebab ilmu netok dipelajari talqin orang gelem ya wis. Kayak Imam Ghazali, beliau menyampaikan inna khassa fi hadhihi tariqati. Kowe ngendika kaya niku kan dhewek wis ahli syariat ceritane. Baru melakukan sesuatu pendapat jebule rahasiane kaya kiye nang tarekat. Nah, baru beliau mengeluarkan pendapat itu. Apa? Inna khassa fi hadhihi tariqati bitta'lim ya bal bitauqi. Nganggo ilmu ora cukup, tapi ana maning apa? Rasa. Lah niki dadi teori yang ditempuh oleh Imam Ghazali ngendikan dawuh kaya niku sebab proses. Nah, sehingga orang memberikan kesimpulan aja wani-wani wong syariate ora duwe bodoh kok melu tarekat. Niki enten wonten sebab dasare wau Imam Ghazali. Niku Imam Ghazali dawuh kaya niku berarti boten murad karep omongane omongane Imam Ghazali. Niku ora kudu syariat dingin tarekat engko sebab syariat bebli ngerti. Niku mboten kaya niku. Jadi omongan Imam Ghazali ki perlu dipahami juga. Sehingga nek ningali wong memahami pangeran maring Allah, apa syariat dingin?
Apa kudu tarekat tendinge? Lah niki muncul. Mulane zaman kula alit enten kiai. Gambarna tarekat niku ibarate panganan. Ya. Sing kudu dipangan wong wis gedhe bayi diwulang panganan. Sebab di sana lengkap. Jadi upamane sega. Ya, sega niku nggo wong sing wis tuwa. Lah angger sega diulang nang. Kowe gambarane kaya niku, kula kelingan niku nggih. Nom belajar tarekat, kowe padha bayi tulang sega. Keseliru lah niki. Niku sebab apa? Pengertian di dalam tarekat nek latar belakang masalah agama. Niku Kanjeng Nabi sembahyang kowe mulange keri. Dipun sih. Tegese mulange keri pertama sing diwulang nang niku tauhid iman. Kaya niku. Begitu wis masa itu temurun berkembang. Allah bimbing ya bene kon sembayang kowe sawise mi'raj. Aturane ngoten. Begitu langsung salat Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi. Mi'raj naik ke atas. Isra perjalanan yang begitu ditempuh susah gambaran jarak ya sebab di luar alam mulki alam ciptaan yang kula panjenengan tingali langit macam-macam sanduwure ana alamane lah niku sing ditempuh ribuan tahun kalau pakai kendaraan manusia ya apa satelit apa jet niku mboten mampu. Itu terjadi hal yang semacam itu tidak pernah kepada rasul yang lain. Ya. Jadi untuk mencapai tujuan dalam perjalanan kehidupan beliau dilengkapi semacam ilmu yang tidak pernah diberikan rasul yang lain. Contoh, Isra Mi'raj Nabi Adam ora tahu Isra Mi'raj. Nabi Musa ya ora. Niku. Jadi begitu mengandung faktor di dalam Isra Mi'raj itu ilmiah. Begitu juga yang menyangkut hakikat alam gaib. Lah, saiki pintu pertama yang jaga langit anak. Kowe ketemu. Begitu pintu kedua ada petugas lagi pengguna seorang rasul. Sampai ketujuh. Niku panjenengan pirang sekiai sepuh nerang bab Isra Mi'raj mesti netakna contoh. Kita dadi Kanjeng Nabi oleh sidane diperintahkan sukat setek dadi 5 ketemu Nabi sinten? Kelingan boten. Nabi Musa. Barang primen oli-oli gen salat. Mbah, wong Nabi Musa kan lahir dingin ya. Bayang pimen salat pirang waktu 50 waktu wong Bani Israil ki wong rosa-rosa umure dawa-dawa bae ora kuat saminggu sapisan sembahyang sadina ping 50 ya wong Yahudi kan sembahyangnya pendak Sabtu asalnya iya Sabtu sembahyang ya protes mangkat cara wong Islam sembahyangnya saminggu sapisan begitu sembahyang dina Sabtu pas balik menurut riwayat niku wong nelayan akeh-akeh umat Nabi Musa loro iwak lha kowe angger loro iwak dina asale Jumat nggih keliru Jumat begitu Jumat wis go salat jebule iwak kenemen protes kok bisa nama Jumat aku begitu loro iwak kenemen njaluk Sabtu bae intine kaya niku njaluk maring Allah diwein ya wis Sabtu niku ceritane dadi angger ningali bimbingane rasul-rasul sadurunge Kanjeng Nabi kula kadang-kadang ya primen ya anget diwaca kayak komik akhirnya. Wah, kayak komik.
Ya nyembah bae diproses oleh berarti maune Jumat dadi Sabtu. Niku nganti tekan sakwise Yahudi, Nasara, ya kaya niku. Ampun kados tiyang Yahudi lah, manggene Ahad mawon. Akhirnya maune Sabtu dadi Ahad. Dadi sejen. Asal semula kon ibadah ke Jumat. Ayo niku. Jumat. Nah, sing kaya niku wau proses perkembangan untuk memberikan kejelasan. Sing terakhir, wow, Kanjeng Nabi jebul-jebule wow wangsul sakmono diisi dening Kanjeng Nabi, bae kok sing weruh mukjizate blingandel. Sebab apa? Nah, niku saged diwaca. Sehingga bagaimana menghadapi Rasulullah ketika masih beliau sehat, yang namanya paman aminya itu menolak sampai menentang, ngumbar bandane goloro supaya mati apa urip, sing namane Muhammad kowe buang nyebar duit. Primen ngadepi ning sing kaya niki pamane, anak tuntunan kaya niku hebate teng mriku. Dadi nek kula pikir bicara dengan Allah seorang Rasul, wah sekolahnya langsung dikirim ngalor ngidul ngetan kulon kowe bimbingane langsung. Enggak. Jadi ngadep ya pula waktu beliau setunggaling tarik penjenengan lega nang Ka'bah waktu niku nang Ka'bah tapi lega nang pintu Hajar Aswad. Lah niku ana wong weruh ki Muhammad kumpung dhewekan wong munggah menek nibakna wong niku kan rasa tibakna ning Kanjeng Nabi watu nang mabur kan weruh mukjizat sing kaya niku ngerti sampe ora sanggup pula pribensi angel wong tak pateni sing dhuwur boe matune malah kowe maksa beli ngandel. Lah niki diwen weruh sebabe sing kaya kowe kon aja kepikir sebab kowe hakenya inna hudallah pituduh kowe hake Allah. Hanya yang dimiliki kamu hidayah itu mengajak untuk memasukkan urusan saya. Oh, nembe paham. Oh. Mulane orang tahu perang, orang tahu sewot Kanjeng Nabi. Angger zaman Nabi sadurunge sewot, ora gelem ngandel delep kaya kowe. Sebab diwen ilmune. Oh, berarti dadi ora gelem orang andel, kowe urusannya Allah. Kira-kira kayak gue lah. Kenapa sih zaman sadurunge Kanjeng Nabi, Nabi Nuh, Masya Allah, Nabi Musa, walhasil kejadian-kejadian saat itu untuk ngajak orang beriman, wah bentuknya Masya Allah. Lah dikemas ilmu yang dimiliki Rasulullah SAW begitu sempurna. Satu, apa wujudnya? Yaitu kalimat tauhid. Mulane ana siji pendapat wong ahli hakikat, wong yen kepengin kepilih dadi waline Allah, iku wong dituduhna dening Allah pintu hatinya. Apa man syarah Allah sadrul lisan wa ala nuri mir rabbi. Buka. Primen dikenallah karo mursyid sing bisa ngisi. Kowe wong ana tanda-tanda. Sehingga bisa mengambil perasaan kula iya ya. Mulane kula sering ngomong kita harus bersyukur sebab hati nikah kula panjenengan ditarik dening Allah, diweruna seorang yang untuk mengisi hati kita, diparil orang anti mati kayak apa. Oh ten wah niku ngerti waca pengertiane usana kita BP kadang-kadang jerone beli mangkep niki sing kula raosaken kenapa pakai paham kita pinyatane niku kan tanda lain. Nah, milo di dalam pengertian wau materi sing kula aturaken teng mriki nyebut wala Buddha likulli murid ya saben murid iku Allahumma ma'rifatin Allah min syaikhin kudu nganggo syaikh alama bayyanahu illa ala nudhuri. Dadi upamane syekh niku nggo nuduhaken perkara genahe keprimen lah
sebab yang kepengen jelas ilmu sing dimiliki para mursyid, kowe kudu ngerti sebab mereka itu ngertos. Ngertos faham. Oh ya kedudukna. Niku antara lain. Milo. Proses ketika orang sudah ditalkin mursyid sangat bertanggung jawab. Sebab gambarannya makin nangke niku kaya tanduran kalimat. Lah sing nandur sing isi rasul. Berarti kudu dipelihara bimbing bahasane bimbing. Nah, sing dibimbing niku kudu apa ujare? Oh yuk niku cara kula panjenengan nandur jagung ya apa ujare? Kadang-kadang wis blok turu emene cotol ngayam. Terus diteni begitu tukul jagungnya godhong siji anger botin terus sampai dialap manfaat berbuah. Niku ibaratnya mursyid maring murid kaya niku. Supaya berhasil. Lah yen dibimbing kok modele ingkar ya malah medot mutus maring bimbingan yang mursyid, wah berbahaya niku. Nah niki nek dirasa-rasa bab sing damatang mriki sebab niki wis jusane nggih meh hatam niku penting kepahaman sebab yen ora bisa nantang yang pirang-pirang niku termasuk mubalehan apa bisa terjebak lah termasuk niku wau. Dadi nek ana istilah wau nggih mursyid ke-38 ini dan itu sampai menafikan mursyid yang lain niku kan berarti alus nemen setan. Masya Allah niku nek kula gambaraken bahayane nek ora dielmoni. Jadi kebuka hatinya sehingga dia ya orang-orang yang semacam itu wow. Lah primen nggo pahami niku wow. Wah niku sebab ada unsur-unsur penyakit satu. Orang kalau sudah ingkar itu terjadi keingkaran kepada mursyidnya menjadikan satu ciri tanda kecelakaan. Kaya niku. Nah, mila kita selalu berusaha di dalam pikir kita yang disebut jad temen nanti terbuka hatinya kepahaman tentang batin Allah lewat mursyidnya. Bukan karena pintere kula, pintere orang, enggak. Yang semuanya itu menjadikan bahan bagi orang yang mengikuti belajar thariqah sadar kaya niku. Mugi-mugi Allah paling inayat daya. Alhamdulillah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.